Ya ashabihi ajma'in amma ba'du. Faqala syaikhul mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala bayanul hidri minal kadhibi bil ma'aridi. Bayanul hidri utawi iki iku penjelasane ngedoi menghindarkan kadibi saking goro berbohong bil ma'aridi kelawan nganggo pira-pira peliringan sindiran. Kita akan membahas malam ini melanjutkan bagian akhir dari pembahasan tentang bohong. Jadi ada afatul lisan menurut Imam Ghazali itu 20. Dimulai dari yang paling ringan, bahaya lisan paling ringan nomor 1, terus kemudian nomor 2, ketiga semakin berat, nanti yang ke-20 itu bahaya lisan paling berat. Kita baru mencapai bahaya lisan yang ke-14, yakni bohong. Bohong dalam bicara, bohong dalam bersumpah. Termasuk dia apa ini? Kalau sudah belasan berarti sudah 6 besar. 7, 6 besar. Nah, cuman bohong itu kemarin sudah dijelaskan. Bohong sendiri itu tidak haram. Buktinya apa? Ada kebohongan yang diperbolehkan, malah dianjurkan, bahkan sebagian wajib. Sudah dijelaskan di pertemuan yang kemarin. Bayanu ma yukhisu fihi minal kadzib, kebohongan yang diperbolehkan. Bahkan contohnya ada orang, kita lihat ada seseorang dikejar orang pakai senjata, sembunyi di kita yang dikejar, ditanya, lihat orang lari enggak? Terus kita bohong. Wajib untuk melindungi keselamatan jiwa orang yang dikejar. Berarti bohong sendiri itu laisa haraman bi'ainihi, secara intrinsik tidak bohong, tidak berdosa, tidak haram. Berarti karena haramnya itu li kharijin la li dzatihi wa la li ainihi, tapi li amrin kharijiyyin. Jadi bohong ada yang diperbolehkan. Sekarang yang akan kita bahas itu kebohongan dengan cara menyindir. Apa istilahnya? Mengkamuflase. Kamuflase. Jadi ditanya, jawabannya tidak bohong. Di rangkaian kalimatnya tidak bohong, tapi dipahami oleh orang yang tanya tidak ada bohong, padahal isinya beda. Jadi itu sindiran-sindiran itu boleh tidak yang kita bahas ini. Kesimpulannya itu boleh jika diperlukan. Kalau bisa tidak usah dipakai kecuali terdesak, atau dipakai untuk menyenangkan orang. Jadi bohong dengan cara menyindir, mengelabui, nanti akan diangkat lebih mudah. Jadi ini afatul lisan, bahaya lisan yang ke-14 bohong. Yang kemarin itu sudah dibahas bohong dalam bersumpah, bohong dalam bicara. Yang setelah itu bahas bohong yang diperbolehkan. Yang sekarang bohong tapi bukan bohong, karena dengan menyindir. Itu bagaimana? Qad nukila, teman diriwayatake anis salafi saking ulama salaf ana apa anna fil ma'aridi sak temene kowe dalam pira-pira sindiran manduhatan apa kajembaran kelelewasaan
keperbolehan adil kalibi saking goroh bohong. Kala ngendika sapa Umar radhiyallahu anhu, ama ilinga sira fil ma'aridi kowe dalam pira-pira kliringan utawa sindiran ma utahe perkara yang fikam iso nyukupi apa ma'ar rajula ing wong lanang adil kalibi saking goroh. Warwiya lan diriwayatake apa dalika mengkono ma'arid Ibnu Abbas saking sahabat Allah bin Abbas wa ghairihi lan liyane Ibnu Abbas. Wa innama aratu wa pestine padha ngarepake sapa salaf bidzalika lan mengkono fil ma'aridi manduha idat torro nalikane terpaksa sapa al-insan menungso ilal kadhibi maring goro fa amma idza lam takun mongko nalika ora tinemu apa hajatun kebutuhan wa daruratun lan kemendesakan fala yajuzu mongko iku ora wenang apa takritu nyindir meliringi wala tasrihu lan ora jelasake gawe cetha jami'an halis kabehane walakin tariku tetapi utawi meliringi utawa nyindir iku ahwan luwe enteng luwe ringan wa misalun tariti utawi contone sindiran iku mah perkara ruya kang diriwayatake apa mah rupane annamu tarrafan sak temene Syekh Mutarraf iku dakhala mlebu sapa Mutarraf ala Ziyadin ing ngatasé Panglima Ziyad Gubernur Ziyad fastabtoa nongko nuli ngangkut telat sapa Ziyad ing Mutarraf fata'allala mongko gawe alasan sapa Mutarraf bimarodin kelawan loro suwiji waqala lan ucap sapa Mutarraf ing marufatu ora ngangkat sapa ingsun jambi ing lambung ingsun mulfaraqtu ingsun awet misai sapa ingsun al-amira Pak Gubernur illa kejaba wektu rafa'a kang wis ngangkat ni ing ingsun sapa Allah Gusti Allah wa qala lan Ibrahimu idza balamu nalikane wis tumeka ar-rajula ing wong lanang sangka saking sira apa sayyidun suwi-wiji kita menuli gedeng sapa sira antak tiba ing yen ngapusi utawa goro sira fakul mongko ngucap sira ing innallaha lafal innallaha satemene Allah Ta'ala iku layak lamun ngerti sapa Allah makul titik dua makul tu min dalika min syai'in maknane loro makul tu ora ngucap ingsun min dalika saking mengkono syai' min syai'in nyatane suwiji-wiji ma berarti nafiyah makna kedua makul tu ma ing perkara berarti ma mausulah ma ing perkara tukang ucap ingsun min dalika saking mengkono syai' min syai'in nyatane perkara fayaku maka ana apa kalu ucapane si qail ma ing ucapan ma iku harfu nafyin huruf nafi'ake indal mustami'in dalam mengkuwe wong kang krungu wa indal ulan mengkuwe qail iku lil ibhami krana nyamarake wa kana lan ana sapa Mu'adz bin Jabalin sahabat Mu'adz bin Jabal iku amilan dadi pegawe dadi karyawan dadi pegawe li Umar radhiyallahu anhu kuwe Umar falamma raja'a mangko semangsane wis bali sapa Mu'adz ucap lan maring Mu'adz sapa imra'atuhu sapa bojone Mu'adz ngucape ma utawi apa iku cinta teka sapa sira bihi kelawan wong mah mimma kang saking perkara yakti kang teka
bihi kelawan gowo mimma al ummalu sapa para pegawe ila ahlihi maring keluargane ummal wa makana hale titik wa makana hale ora ana sapa muat iku kok ata teman-teman teko sapa muat ing imro'ah bisa kelawan gowo suci-suci pakola nuli ngucap sapa si muat kana ana iku indi ing dalem sandinge ingsun dawitun sapa pengawas sapa juru ngawasi kolat ngucap sapa imro'ah kunta wis ana sira iku aminan wong kang dipercaya inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa inda Abi Bakrin radhiyallahu anhu faba'ata nuli ngirim sapa Umar maka sertane sira dawiton ing pengawas utawa juru ngawasi titik wa qamat lan ngadeg sapa imro'ah bidzalika lan mengkono bainani sa'iha ing dalam antarane wadon-wadon imro'ah ngejak kaca-kacane wastaqatlan wadul sambat sapa imro'ah Umar ing khalifah Umar falamma balagha mongko semangsane tumekahu Umar kamangkono wastaqat lan nyambatake sapa si imro'ah Umar ing Umar falamma balagha tumekahu ing Umar apa dalika mangkono istakat Da'a mongko ngundang sapa Umar Mu'adan ing sahabat Mu'ad wa qala lan ucap sapa Umar ba'astu ana ta ngirim ingsun maka sertane sira dhawilton ing juru ngawasi qala jawab sapa Mu'ad lam majid ora nemu sapa ingsun ing perkara Tadiru kang gawe alasan sapa ingsun bihi kelawan ma ilahi amarin imro'ah illa dalika kejaba mengkono dhohiton fadhuhika nuling guyu sapa Umar radhiyallahu anhu wa atalan aweh sapa Umar ing Mu'ad syai'an ing suwi-wiji aqala nuling ngucap sapa Umar ardi nyenengno sira ing imro'ah bi kelawan syai'an wa makna qaulihi ta makna ucapane Mu'ad rupane dhawiton yakni iku ngarepake sapa Mu'ad ing pengawas wa arada hale ngarepake sapa si Mu'ad bihi kelawan dhawiton Allah Ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala kita sedang membahas bohong tapi dengan cara sindiran. Sepertinya bohong tapi bukan, sepertinya bukan tapi bohong. Ulama salaf melakukan itu. Umar sendiri, maksudnya melakukan berarti boleh supaya terhindar dari bohong yang sesungguhnya. Umar sendiri bilang, ya menyindir, mengelabui ya, apa ya kosakata yang tepat itu tarik, menyindir lah ya. Itu bisa menghindarkan seseorang dari bohong. Begitu juga Ibnu Abbas mengambil pendapat yang sama. Tetapi pernyataan Umar dan Ibnu Abbas yang memperbolehkan menyindir supaya menghindari bohong itu ketika terpaksa ada keperluan, ada pendesakan, orang perlu, orang mendesak kok kamu gunakan, ya tidak boleh. Tidak boleh menyatakan dengan keliringan, menyindir, tidak boleh dengan pernyataan tasrih. Wes ini contoh paling mudah. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa. Eling to? Jadi ana wong wedok ditinggal mati oleh suami, berarti dia janda. Ngerti ora rondo? Perawan daerah itu rondo.
ada janda ditinggal mati, kue ngesir arep mbok kawini, itu dilarang kita membayar dia secara sorry, eling ora kehe. Mbak, apa anu ketika dia masih menyelaksanakan iddah 4 bulan 10 hari, itu tidak boleh laki-laki menyatakan meminang dia tak khidbah mbak kok tak rabi, tidak boleh sore begitu, itu sorry. Tapi kalau tarik nyindir boleh, mbak ojo kuatir sing ngantri akeh. Salah satunya yang bicara, ini kan nyindir ini. Maksudnya nyindir itu bisa memper iki arep ngawini, yo memper ora, itu disebut taid ya, seperti itu. Nyindir. Lah, nyindir taid yang seperti ini yang sedang dibahas di sini. Jadi iso dimaknani kalau kasus tadi kepingin menikahi, bisa juga tidak karena dianggap nyenengno wong wedok yang sedang jadi janda rondo teles, janda basah. Contohnya, jadi kalau tidak ada keperluan, tidak ada kemendesakan, itu tidak diperbolehkan. Berarti kalau mendesak, darurat atau ada kebutuhan boleh. Contoh di sini. Jadi Syekh Mutarraf itu dipanggil oleh Gubernur Ziyad. Oleh gubernur dianggap lambat, dipanggil pejabat kok tidak segera. Terus akhirnya apa? Syekh Mutarraf beralasan sakit. Sampai untuk meyakinkan si gubernur, Syekh Mutarraf bilang begini, ma rafa'tu jambi idfa mudfaraqtu al-amir illa ma rafa'ani Allah. Kula niku sakit nggih Pak Gubernur, Pak Gub. Kula niku mboten tangi. Nggih, sejak kepanggih jenengan niku mboten sing terdahulu mboten nate tangi kejaba ditangekno Gusti Allah. Jadi maksudnya saya itu tidak pernah bangun, tidak pernah pergi keluar rumah kecuali dibangunkan, disehatkan oleh Allah. Maksudnya piye? Dalam si Syekh Mutarraf bilang begitu itu kan dalam keyakinan Mutarraf yang bisa membangunkan orang yang sakit itu Allah. Jadi gak ngaku sih. Tapi pernyataan itu difahami oleh gubernur. Oh berarti loro tenan iki. Ya loro tenan. Pernyataannya ya Gusti Allah sing iso nangekno dhewe. Gitu. Tuh. Sama dengan begini. Ini aku. Wah, saiki mau waca moto. Ben ganteng. Gremenge sampean niku nek krungu aku bondo jengkel, itu kan ribah, berdosa. Terus tak parani sampean ngrasani aku pada liyo. Tapi sampean serba salah, ngakoni yo abot nek tak musoi, ngakoni ora nyatane yo rasani. Gitu. Saya tidak suka dirasani seperti itu. Akhirnya sampean menggunakan jawaban diplomatis. Jawabannya ngene. Innallaha la ya'lam ma qultu min dzalika min syai'. Allah Maha tahu ma qultu min dzalika min syai'. Sampean bilang begitu. Manya menurut sampean Allah Maha tahu apa
yang aku ucapkan. Yakni ngerasani. Gitu. Mane mausulah. Allah mengetahui apa yang saya gosipkan. Sampai ngono berarti sampean jujur. Sampean ngerasani aku apa? Wallah innallaha ya'lamu ma kuntu min dzalika min syai'. Karo gagah. Tuhan itu tahu apa yang saya memang menggosipkan. Tuhan Maha tahu apa yang saya gosipkan. Sampai apa yang saya jujur dalam keyakinan sampean. Lah saya memang sampean niat mengelabui menurut saya itu manafi. Sehingga ketika sampean bilang innallaha ya'lamu ma kuntu min dzalika min syai', itu maka anggap manafi. Jadi di telinga saya sampean mending ini Allah itu Maha tahu, saya tidak mengatakan itu sama sekali. Paham apa tidak? Podo-podo ma kuntu min dzalika min syai', manya menurut sampean itu mausulah. Allah tahu apa yang saya gosipkan. Berarti sampean jawabannya jujur. Tapi bagi saya manya mausulah. Manya nafi. Allah tahu saya tidak mengatakan yang seperti itu. Menurut saya, jadi podo ayeme terus salaman. Nah, iki ilmu ngakal ini. Sampeyan nek ngrasani wong kok konangan krungu sing dirasani. Tapi nek bahasa Indonesia gak iso iki. Iki kudu bahasa Arab itu. Soalnya bahasa Indonesia nih Allah Maha tahu gosipan bukan itu. Nah, berarti sampai jujur situ tak jual terus. Di bahasa Indonesia. Tapi nek bahasa Arab menurut sampean Allah Maha tahu apa yang saya gosipkan itu memang benar. Tapi bagi saya Allah Maha tahu apa saya tidak mengatakan seperti itu. Gitu. Indal mustami nafyun wa indal qail ibhamun. Mu'ad saiki. Ini romantika antara sahabat-sahabat. Ini perlu difahami konteksnya, memahami hubungan antara sahabat senior dengan sahabat senior, menjaga moralitas, saling menjaga moralitas di antara mereka. Umar itu khalifah yang adil. Pegawai-pegawai dan gubernurnya itu diketati sama Umar dan saling tahu, sehingga menjadi legenda antara pejabat tertinggi khalifah dengan para gubernur dan para pegawai. Itu jadi cerita legenda. Termasuk Umar dengan Amr bin As, gubernur Mesir. Itu suratnya masih ada dokumentasinya sampai sekarang. Nah ini dengan amilnya pegawai namanya Mu'ad bin Jabal. Jadi begini, Mu'ad itu jadi pegawainya Umar. Ketika pulang ke rumah, kantor sampai rumah itu diomeli sama istrinya, Mas, jadi pegawai istana endi kayane ora nggowo apa-apa, malah kancang-kancang jadi pegawai-pegawai agar mulai nggowo sampai ora tau nggowo blas. Apa jawab Mu'ad? Karena inti dogit aku ono sing mata-matai Dek. Istrinya dibilangi gitu, aku ono sing mata-matai. Berarti ini si Mu'ad ini ben gak diomeli istrinya kan, jane aku ya iso nggowo-nggowo ning ono sing mata-matai kan nanti bahaya Dek, kurang lebih. Dek, saya ada yang memata-matai. Terus kemudian komplain, piye to Mas?
sampean itu sahabat kepercayaan Rasulullah, aminan inda Rasulillah. Ketika dulu Rasulullah masih gesang, masih hidup, sampean yang sering didhawuhi diutus ke sana kemari menyebarkan Islam. Tapi setelah Rasulullah wafat, Khalifah Abu Bakar juga percaya sama sampean. Neng barang sing jadi khalifah ini Umar, kok ono kirim-kirim apa mata-mata pengawas KPK, penyidik di pengawas ngopo ngene Umar. Terus terus cerita di teman-temannya, kanca-kanca istri-istri pegawai Dharma Wanita wadane, wah bojoku Khalifah Umar orang main belas, bojoku itu loh, itu kepercayaan Rasulullah. Setelah itu kepercayaan Abu Bakar. Loh Umar, ini bojoku dicurigai, kirimi mata-mata, dikawal karo diintai karo KPK terus. Wah, akhirnya kan ini geremeng-geremeng wong wedok, ana sing madulno nek Umar, perempuan yang dijak menggunjing ngerobe ini tadi lapor ke Umar. Umar langsung bingung, aku judulnya dirasa. Akhirnya manggil si Umar. Pas kantor dipanggil, At, saya dengar cerita kamu dimarahi istri gara-gara tidak bawa apa-apa waktu pulang. Maksudnya bawa apa-apa itu hasil korupsi, ngemel, upeti dan lain sebagainya ya. Kamu gak bawa apa-apa, terus istri kamu marah-marah cerita sama Dharma Wanita kumpulan itu RT 6 barang itu ceritakan kata itu. Kok bisa begitu? Kamu bilang apa? Supaya saya tidak dimarahi, diomelin istri, demi menjaga kejujuran integritas saya sebagai pegawai negara, aparatur negara, saya harus mengelabui istri. Soalnya kalau saya bawa-bawa berarti yang saya bawa itu bukan yang hak saya. Supaya istri tidak marah, saya kelabui dek saya itu diawasi oleh juru pengawas. Fahamnya istri saya, juru ngawas itu kirimannya jenengan Khalifah. Ya ben dipahami ngono. Sing penting dhewe wis gak ngamuk, wis gak nuntut ke apa-apa ya. Oh ngono, Umar langsung paham guyu. Paham apa tidak ceritanya? Ini hanya bisa difahami oleh orang baik, diceritakan ke orang orang apik gak iso paham konteksnya. Jadi Umar itu tahu kesungguhan pejabat-pejabatnya, kejujuran, integritas pejabatnya, sampai harus menggunakan kebohongan supaya istrinya tidak nuntut yang macam-macam. Umar ya guyu, oh gitu. Iya. Lah yang sampean maksud pengawas mau ngakur atau kirim pengawas ora kirim mata-mata gue dohit itu siapa maksudnya pengawas? Wis Gusti Allah. Oh ngono. Ya wis kene wis iki sekali iki tak kei kowe ha. Bojonem senengno sekali-sekali. Kono ajak melecet yang mall shopping. Gak rekreasi. Itu jadi saling menjaga integritas antar mereka. Tapi karena ini sedang cerita soal apa ta'rid minal kadhib, yaitu tadi ini apa tadi inna intikun apa tadi pernyataannya indikana indidho, saya itu ada yang ngawasi ya di ya gak bisa pulang sambil bawa-bawa, itu gak bisa ya. Yang dimaksud ngawasi fahamnya istri, pengawas ini KPK apa dirjen inspektorat bagian inspeksi itu inspektorat, fahamnya istri sengaja
bilang begitu supaya istrinya punya pemahaman ini KPK. Padahal yang dimaksud dohid itu pengawasnya ada Allah. Tuh. Wakan an-Nakhai lan ana sapa an-Nakhai Imam Nakhai kula yaqulu ora tau ngucap sapa Nakhai linnatihi maring anak wadone Nakhai astari laki bakal tuku ingsun laki krana sira sukarat ing manisan bal yaqulu balik ucap sapa si Nakhai araiti ai akhirni cerita nama sira ning ingsun lawistara itu lamun nukokake ingsun lagi krana sira sukaran manisan fa innahu rubbama krana sak temene nakhoi rubbama la yantafi iso nepaki lahu mare sira usukan wa kana lan ana sapa Ibrahim bin Adham iku ida tolaba nalika goleki iki tip iki nganggo tip-tip iki penting. Halaman ini dikasih tanda khusus nek ben khusus. Ida tolaba goleki hu ing Ibrahim sapa man wong liya ya prohu kang gedeng sapa Ibrahim ora kepengin sapa Ibrahim an yakhruja yen to metu sapa Ibrahim ilaihi nemoni maring siman wa huwa hale utawi Ibrahim fitari iku tetep ing dalem jero omah kala mengko ngucap sapa Ibrahim lil jariyati maring jariyah maring buruh maring pembantu perempuan buruh wadone maksudnya budak wadone si Ibrahim kuli menjawab sira lahu maring man jawab utluk golek ana sira ing Ibrahim fil masjid ing dalem masjid wala taqulilan ojo jawab sapa sira laisa ora lafal laisa ora sapa Ibrahim uhana ing dalem kene omah kaila yakuna supaya ora ana sapa qaul iku kadibat gorohan Wakana lanana sapa Asy-Sya'bi Imam Sya'bi iku idza tuliba nalika diluru sapa digoleki sapa Sya'bi fil manjili ing dalem omah wa huwa halih utawi Sya'bi ku yakrohu gedeng utawa ora seneng sapa Sya'bi ing wong sing goleki khatta mongko garis gawe garisan sapa si Sya'bi dairatan ing sijine kalangan lingkaran di tanah garis sebuah garis lingkar wa qala lan ngucap sapa Sya'bi lil jariyati maring pembantu wadone doi sira al asbu'a doi nyelehno sira utawa ndudingno sira al asbu'a ing triji fiha ing dalem daerah wa qalilan ucap sira ing laisa ora sapa sabi buhana ing dalem kene daerah wa hada utawi iki ma'arid ta'rid kullu ya kada iku fi maudhi'il hajati ing dalem panggonane butuh fa amma fi ghairi maudhi'il hajati mongko anapun ing dalem liyane panggonan butuh iku fala mongko ora wenang apa ta'rid li anna hada krana sak temene iki ta'rid iku tafhimun aweh paham lil kadhibi maring goro wa ilam yakun semajan ora ana apa al-lafzu lafale redaksine iku kadhiban goro bahwa mongko utawi lafzu iku makruh bahwa mongko ta'rid iku makruhun di makruhake al jumlah ing atase globale kama kaya ruwa kaya oleh riwayatake sapa Abdullah bin Utbah ing kola dakhal tumlebu sapa ingsun ma'a abi sertane bapak ala Umar bin Abdul Aziz ing atase nemoni Khalifah Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi fakharastu maka metu sapa ingsun wa alayya lan iku ing atase ingsun salbun utawi pakaian anyar
saubun utawi kelap pakaian anyar jadi faja'ala mangko dumandang sapa annasu para manungsa yaquluna iku padha ngucap sapa nas ada utawi iki saub iku kasaka iku ana apa aweh pakaian hu ing hada ka ing sira hu ing hada Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Fakuntu mengko jawab sapa fakuntu mengko ana sapa ingsun aku niku jawab ingsun jazallahu amiral mukminin. Jaza mengko bales sapa Allahu Ta'ala amiral mukminin ing pimpinane wong-wong mukmin khairan ing kebagusan. Fakola nuli ngucap limaring ingsun menegur maksudnya limaring ingsun sapa abi bapak ingsun ya bunayahi anak cilik ingsun wahai anakku sayang itaki ngedohana sira wedya sira al-kadiba ing kekorohan wa malan ing perkara asbah kang dirupane apa mahu ing kadhib fanaha mangkon nyegah melarang sapa abu ing Abdullah andalika saking mengkono ucapan jazallah li annafi krana sak temene iku ing dalam ucapan jazallah takriran apa benerake lahu maring nas alanen ing atase benyono kadibin kang goro li ajri gharadil mufakharati krana arahe tujuan banggaake kes nyombongake wa hada utawi iki ajri gharadil mufakharah iku gharadun sijine tujuan batil kang batil la faidata kang ora ana faedah iku maujud fi dalam gharad na'am ya bener al ma'aridu tubah na'am ya bener batilun la faidata fi al ma'aridu ta pira-pira pliringan sindiran iku tubah apa ma'arid li gharadin krana ana tujuan khafifin kang ringan kang sepele kata tibi qalbil ghairi kaya nyenengake atine wong liya bil mizahi kelawan geguyonan candaan gurauan kaqaulihi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu ora mlebu al jannata ing swarga sapa ajizun wong banget tuane wa qaulihi lan dawe nabi lil ukhra majuzun sapa wong wadon banget tuane wa qaulihi lil ukhra maring wadon liyane maneh alladhi iku wong fi yaiku lanang fi aini zau alladhi fi aini zaujika kang iku ing dalem mripate bojo sira bayatun utawi putih-putih walil ukhra lan kedue wadon liyane maneh nah milu ngemotake sapa kita ki ing sira til bahiri ing atase anak unta wa malat perkara asbah kang rupane apa mahu ing nah miluka ala walatil bahir. Maksudnya begini. Jadi tadi adalah contoh-contoh sindiran, takrid, pernyataan bersayap. Pernyataan bersayap. Apa bahasa kalimat bersayap itu apa? Bisa difahami, bisa difahami. Lah, takrif atau kalimat bersayap ini difahami oleh mutakalim orang pertama yang mengatakan beda dengan yang difahami oleh orang kedua yang dijak ngomong. Tuh. Nah, begini bagaimana ucapan begini tadi disebutkan kalau diperlukan boleh, apalagi darurat juga boleh. Tapi kalau tidak ada perlu, hindari nanti boleh. Contoh-contoh lagi sekarang. Imam Nakhul itu tidak pernah bilang sama anaknya perempuan, anak cilik, "Duk, engko tak tukokno sepeda HP yo." Tidak pernah bilang begitu. Bilangnya ke anak, umpama abah
nukokno HP kuwe no piye gitu. Berunsur pertanyaan supaya menurut si Imam Nawawi, si bapak ini pertanyaan cara kowe tak tukokno tidak bohong. Seandainya nanti tidak berhasil memberikan uang, ini pertanyaan. Tapi bagi si anak, kowe nek sekolah kok tak tukokno HP piye? Oh, akhirnya dia mau sekolah, si anak kecil tidak rewel lagi. Bagi anak, di mata anak itu janji untuk memberikan hadiah ini manisan, tapi bapak ini minta pendapat. Jadi memberikan, ya bapaknya tidak berdosa, tidak bersalah karena tidak menyalahi janji, wong dia tidak berjanji. Bersayap difahami oleh anak sebagai janji memberikan gula-gula, difahami menurut bapak redaksinya, lafalnya itu berupa pertanyaan. Demikian juga Ibrahim bin Adham, kalau dia dicari-cari orang di rumah, ada orang mau datang mencari-cari dan tidak ingin nemui, itu pesen sama anak perempuan, sama budak yang penunggu rumah itu. Cara pembantunya dipeseni, engko nek ana wong luru aku, ana ta ora nek omah iki, Pak Ibrahim. Syekh Ibrahim itu ada orang nang omah Mbak gitu. Sampai jawab saja, luru nek masjid go. Utlubuhu fil masjid. Jadi luru di masjid itu kan perintah untuk mencari. Ada larangnya di rumah maksudnya. Lah, ini menyuruh mencari di masjid ini bersayap. Sayap pertama apa? Bagi yang mengatakan cari dia di masjid, ini perintah bukan jawaban itu. Soal lain tak perlu yang masjid, kayak ini masjid. Jadi utlub perintah dari menurut si perempuan yang menjawab, dan menurut orang yang mencari, ini jawaban pertanyaan dia. Saya Ibrahim di rumah, cari di masjid. Oh berarti di masjid ya Allah kalau ada enggak? Paham? Itu trik. Menawa kiai-kiai yo. Marai cah dalem menawa yo. Kok nek ana tamu kandhani yo. Kon luru nek gone anu ngono masjid pondok, yang musala pondok. Tuh. Lah tamune tenanan diluru tenan nek mboten wonten. Mbah yo nek masjid yo gak ana yo mbah. Apa nek liyane lah. Itu juga tidak bohong. Soalnya kalau jujur itu tidak disukai saya. Itu. Ini ana wong nagih barang corona. Bapak mana le? Patosi tempat madrasah. Patosi madrasah. Oh, berarti bapak madrasah. Keri-keri sing tukang bangi, tukang nari paham. Wah, kita tetap ngaji nih. Itu. Ada lagi Imam, itu tadi Imam Nawawi. Sekarang Imam Ibrahim perintah sama penjaga rumahnya, pembantunya. Kowe nek ana kowe gawe garisan sik. Ini Nduk, aku meh turu iki. Wes lha kowe ana tamu yo. Wes ngene tak gawekno garisan bener sret gitu. Engko nek ana tamu luru aku. Ya, engko dudine mboten teng mriki tiyang. Teng mriki mburam ya. Bapak wonten teng mriki mboten wonten. Mboten wonten teng mriki maksudnya ya dudine iki. Kayak acara kan. Yang seperti itu
itu mau kalau dibutuhkan silahkan, tapi kalau tidak perlu itu berarti ya sama juga kebohongan yang dibungkus gitu ya. Meskipun perkataannya tidak bohong, buat tentang mriki beneran orang bohong. Pados kita masjid tidak bohong. Wong ini kata perintah, bukan jawaban di masjid. Bukan di sini, bukan maksudnya bukan sini rumah itu. Tidak bohong, redaksinya tidak bohong, tapi membenarkan dugaan yang salah. Dugaan penanya yang salah itu tadi mbok bener no, itu ya semi bohong. Takriran lahum ala dhannin kadhib. Ada lagi, siapa ini yang cerita? Ini yang cerita itu adalah Utbah, masih muda, ya masih kecil anak-anak. Diajak ayahnya sowan Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Ini bapaknya, anaknya dijak, ayo leh melu sowan sama Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Di dalam tidak diceritakan keluar dari sowan. Memang si anak ini pakaiannya bagus, wong sowan bodo kan lambene anyar. Ketemu wong-wong, kowe metu ke istana, bajunya bagus sekali. Itu berarti baju dari khalifah ya? Terus saya menjawab, saya yang masih muda, masih kecil, jazallahu. Yos, matur nuwun khalifah, jazallahu Amirul Mukminin khairan. Moga-moga Mbak Khalifah dibales Gusti Allah. Itu di mata saya tidak bohong, ini tidak redaksinya tidak membenarkan ini pemberian Khalifah. Tapi bagi yang bertanya, kowe nek matur nuwun berarti dikai. Nah, yang seperti ini tidak dibenarkan. Takrid dengan ini. Maksud dan tujuannya ben ketok mentereng. Wih, untuk hadiah ke Khalifah kan terus membanggakan. Nah, unsur tujuan kebanggaan itu tidak boleh. Lah terus yang boleh itu tujuan begini. Pokoknya agar ada kebutuhan hajah yang benar menurut agama, apalagi kedaruratan menurut agama. Hajah kebutuhannya, keperluan untuk melakukan takrid itu remeh pilih, membuat surprise orang lain. Rasulullah melakukan itu. Ada perempuan tua, ibadahnya tekun, solihah sekali, ketemu Rasulullah, kula mangke ndak mlebet swarga Kanjeng Nabi. Itu apa jawab Kanjeng Nabi? La yadkhulul jannata ajuz. Wong tuwa iku gak mlebu swarga, gak iso yen jero swarga gak ana wong tuwa. Kan nangis ini ibu-ibu, nenek-nenek ini nangis. Barang wis nangis Rasulullah mesem. Lho kok jenengan mesem Rasulullah? Sombe jenengan mlebu swarga kalih nom. Lah ini la yadkhulul jannata ajuz. Ini tidak ada yang bohong. Karena faktanya akan begitu. Tapi didengar oleh perempuan tua ini, difahami dia tidak masuk surga. Dan Rasulullah, pemahaman perempuan ini, penafsirannya dia tidak mau ingin membuat surprise pada perempuan tua ini. Benjang jenengan nek mlebu swarga kembali muda. Berarti apa? Bahagia masuk surga, dan besok ketika di surga muda, kembali muda, tambah senang. Tapi hadis lain menyebutkan nangisnya tambah kecil. Bahagia. Jadi nangisnya yang pertama itu penyesalan yang dalam karena gak bisa mlebu swarga karena salah penafsiran. Barang
beritahu Rasulullah, surprise, kaget, nangisnya bahagia, podo-podo nangis. Rasulullah diundang oleh ibu-ibu Kanjeng Nabi, jenengan dipun aturi kajatan teng griya mangke. Ada makan-makan walimahan. Kula niki istrine Pak Fulan. Lho, Pak Fulan suami jenengan itu sing mripate wonten putih-putih. Mboten nah, mripate nggih normal kok, mboten. Panik mboten. Lho, ana putih-putih ya kan. Mboten sanes mripate kula. Panik iki. Lho, jare Kanjeng Nabi ku kenal akrab karo bojoku kok malah. Iki samar barang. Wis mulai panik Rasulullah mesem. Ngeten lho Bu, angger mripat tak wonten putih ya. Rumah kula ana putih-putih. Nggih, mosok mripat iku ireng bloko. Kan mboten. Babune ngoten nggih, pun nggih Bu. Diwas kula waduh, ngeten nggih ayo mangga gitu. Bergurau menyenangkan orang. Boleh. Ada perempuan tua, nanti jenengan pulang dari sini tak suruh nganter orang, jenengan dinaikkan anak onta. Loh, kaget. Ampun, akan Nabi, anak onta bisa apa? Mboten melampah mawon, ampun Mbah, jangan jalan jauh rumah jenengan. Lah timbang ditumpakno anak onta malah. Pun jalan mawon mboten bata tumpakno onta, wis panik moh pokoke kula mboten barang wis Kanjeng Nabi mesem lagi. Ngeten lho Mbah, maksudnya anak onta. Sak gede-gedene onta, sak tua-tuane onta, dia anak dari tetap anak onta dari induknya. Mosok onta tuwek, onta gede iku anake wedhus sak mboten nambah. Pun. Nah. Itu sepele, waradin khafifin. Tapi menyenangkan orang lain seperti itu boleh. Tapi segera diluruskan loh ya. Lah nek iku mau wong wedok tuwa Mbah, la yadkhulul jannata ajuzun, wong nangis terus Kanjeng Nabi lunga ditinggal lunga. Wah yo kacau. Nangis iso bunuh diri nih. Frustasi dikonokno Kanjeng Nabi. Harus segera diluruskan. Jadi kesimpulannya boleh melakukan taklid jika dibutuhkan atau ada kedaruratan, termasuk yang dibutuhkan itu untuk yang sepele-sepele saja, asal untuk menyenangkan orang lain, itu niat baik. Kalau sekedar untuk tidak baik menurut agama, ya tidak boleh seperti supaya membanggakan diri. Tapi nanti akan dijelaskan ternyata antara yang boleh dan yang tidak boleh itu ada tengah-tengah. Tengah-tengah ini intervalnya panjang. Kanjeng Nabi seperti itu boleh, tapi kemudian di kesempatan lain ini intervalnya panjang. Yang ini cenderung boleh atau cenderung boleh. Nah itu yang ukur. Nah, ini perlunya kita mengidentifikasi, yang tahu hanya kita sendiri. Wa amal kadibuan pun utawi gorong asore kang cetok kebohongan yang nyata iku kama fa'ala kaya perkara fa'ala kang lakon iku ing masopono Aimun al-Ansori ma'a Utsman sertane sahabat Utsman bin Affan fi kisati Dorir ing dalam ceritane wong kang bawur mripate, wong kang wuta mripate lah. Ilkola krono ngucap sapa Aiman lahu maring al-Qaim lahu maring Dorir, innahu ngucapi innahu ing sak temene wong kang salat, wong kang ngadeg salat iku Aiman, Pak Aiman. Wa kama yatadalan kaya perkara yatada kang mulena ake ing nasapa nasu para menungso memula abatil hamqa nyatane
nggodha wong-wong bodho digodha bitawriri lawan ngapusi hamko oleh ngapusi bi annam ro'atan lawan sak temene wong wadon suwiji kukot rohibat kepengin sapa imro'ah fitazwijika ing dalem ngawini sira kaidang kana mengko lamun ana iku fi ing dalem katib apa dororun bahaya utawa kemelaratan merugikan kerugian yu'ati kang bisa nemekake apa doror ila ida ikol bin maring larakake ati fahwa mengko utawi katib haram niku haram wa ilam yakun lamun ora ana apa katib iku illa limutayabatihi kejaba krana nyenengake kalep fala yusufu mongko ora disifati apa sapa sahibuha wong kang nglakoni mutayabah bil fiski kelawan sifat fasik walakin yang musuh tetapi bisa ngurangi apa dalika mengkono mutayabah min darajati imani saking derajat keimanane sahih Olang ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam layak mudu ora sempurna lil mar'i ketuya wa ana pal imanu keimanan hatta yuhibba hingga yen tawe seneng sapa si mar'u li akhihi krana lure mar'u ma ing perkara yuhibbu kang seneng sapa mar'u li nafsihi krana dhewene mar'u wa hatta yajtani balan hingga yen tawe ngedoi sapa mar'u al-kadiba ing kegorohan fi mizabihi ing dalam geguyonane ing dalam candaane si man wa amma qaluhu wa naqulu dawe Nabi alaihi salam innar rajula sak temene wong lanang iku layak terkamu yang digunakan sapa rajul bil kalimati kelawan kalimat liyudhika supaya gawe guyu sapa si rajul pihak kelawan kalimat annasa ing para manungsa iku yahwi kang bisa jegur kang bisa mudhun sapa si mar'u apa rajul pihak sebab kalimat finari ing dalam jero neraka ada kelawan luweh ada min suraya katimbang lintang suraya arada ngersakake sapa nabi bihi kelawan qaulu ma ing perkara fi kang iku dalem ma ribatu muslimin utawi ngrasane wong Islam au ida qalbin utawa nglarakake ati dunamah bil mizahi ora murni guyonan wa minal kadibilan iku setengah saking kekrohan alladzi la yujibu kang ora bisa menyebabake apa kadib alfisqa ing kefasikan mautai perkara jarat kang lumaku bi lawan kalau ada tu kebiasaan fil mubalaghati dalam banget-bangetake kakolihi kaya dalu ucapane wong tolak tu wis luru sapa ingsun sudah mencari-cari sapa ingsun kada kelawan semene wa kada lan semene marrotan apane ambalane wa qultulan wis ngomong sapa ingsun apa marang sira kada ing mungkine perkara mi'ata marrotin kelawan 100 ambalan sudah 100 kali kainah mongko sak temene kok iku layure itu iku ora ngarepake sapa qail bihi kelawan majara bil ada al marrati ing pira-pira wilangan bi ada dia kelawan jumlahe marrat kelawan bilangane marrat Al-tafimal mubalaghati balik aweh faham banget fa inna mi'ata marrah fa inna mi'atan fa illam yakun maqala menara Allah apa tolabu oleh luru oleh gula ikail iku illa maratan kejaba sak ambalan wahidatan kang siji karena mengko ana apa majara apa man qail kadiban iku wong kang goroh fa ing kana lan lamun ana apa tolabu oleh gula ikail iku marratin pirang-pirang ambalan layuk tukang ora dibiasaake apa misbah sepadane marrat fil kasrati ing dalam akeh layak tamu mongko ora dosa sapa qail wa illam tablug senajan ora tumeka apa marrat mi'atan ing 100
wa bainahum lan iku ing nganggen mantarane marratun wahid derajat pira-pira derajat ya ta'arradu kang madhep ngadepi sapa mutlikul lisani sapa wong kang ngucapake lisane bil mubalaghati kelawan banget-bangetake fiha ing dalem toril kadim maring bahaya negara wa mimma yatadulan niku setengah saking perkara yuta tukang dikeluarake apa kadibu goroh ing dalem mah wa tasahalulan digegampang apa bima utawi an yukola yen diucapake kul mangan sira atau ana ing panganan fayaqulu mongko nuli jawab sapa ghair wong sing diomongi la astahi ora kepengin ingsun hi ing ta'am wa dzalika ta mengkono la astahi kuman iyun dilarang apa andula yastahi wa huwa utawi ucapan la astahi ku haramun haram wa illam yakun senajana ora ana fi ku ing dalem la astahi ora apa tujuan sahihun kang bener kala ngendika sahihun kang nan bener kang senyatanya kala ngendika mujahid kala ngendika sapa Asma'u bintu Umaisin Asma binti Umais salah satu istri Nabi kuntu ana sapa ingsun niku sahibata Aisyah ta iku wadon kang ngancani Aisyah fil lailati ing dalem allati hayyatu kang wis nyawisake sapa ingsun Aisyah wa adkhaltu lan ngakon mlebu sapa ingsun ing Aisyah ala Rasulillah ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'i hale sertane iku sertane ingsun niswatun utawi pira-pira wadon kala ngendika sapa Asma fa wallahi monggo demi Allah ma wajadna sapa kita indahu ing dalam sandinge Nabi tiram ing suguhan sogatan jamuan illa qad kejaba sak wadah min labanin saking banyu susu fasyariban nuli ngunjuk sapa Nabi sumana wala keri-keri nelongake mengulurkan sapa Nabi ing qadhan min laban Aisyah ta Siti Aisyah qalat ngendika sapa Asma fastahyat nuli isin sapa aljariyatu wadon enom niku tegese Aisyah itu sendiri fakultu nuli ngucap sapa ingsun la ta'ti aja nolak sapa sira Aisyah ya Rasulillah ing astane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kudi jubu sira minu saking Nabi nampanono sira minu saking Nabi kolat ngendika sapa Asma fa'adat nuli nampani sapa Aisyah minu saking Nabi ala hayaen ing atase tingkah syaribat nuli minum sapa Aisyah minu saking Nabi tumakola Nabi nawili ngulungno mengulurkanlah sira Aisyah suwahibaki ing kanca-kanca wadon sira madu-madu maru-marune sira fakulna mengko padha jawab sapa suwahib lanas tahi ora kepengin sapa kita ing laban fakola nuli ngendika sapa Nabi la tajma'na aja ke sira wadon kabeh juan ing rasa ngelih wa kadiban lan ing goro kolat ngendika sapa Asma fakultu nuli matur ingsun ya Rasulullah in kolat laman ngucap sapa ihdana sangat salah sijine kita disaiin maring siji perkara tastahi kang kepengin sapa ihda ing sek ngucape la astahi ora kepengin kita ingsen ayu adu ana kadi wilang apa dalika mengkono kaul kadiban ing kegorohan kala ngendika sapa Nabi innal kadiba sakane kegorohan iku layu takuyuti iku dicatet apa kadib
kadiban ing siji gegorohan ing kadiban ing gegorohan suci hatta tukaba sehingga dicatet apa al-Qutaibatu apa wadon apa gegorohan sithik Qutaibatan ing gegorohan sithik, maksudnya gegorohan kecil, gegorohan tasghir. Maksudnya begini, ta'rid kata dengan redaksi bersayap dan difahami berbeda oleh pengucapnya dan yang mendengarkan itu boleh jika dibutuhkan atau mendesak, di antara kebutuhannya itu sepele untuk menyenangkan orang lain. Tapi kalau murni bohong ya tidak boleh. Seperti yang pernah terjadi dengan Nu'aiman al-Ansori dengan seorang laki-laki yang buta. Jadi ada riwayat itu begini. Jadi di Masjid Madinah pada saat itu belum keramikan masjidnya itu. Ana wong tua buta umurnya 105 tahun. Jenenge wong tua tidak terdidik gitu. Ya arep yang masjid kono ngadeg sanggon-gon gitu. Dibengoki karo sahabat-sahabat, "Ya Mbah, niki kita masjid Mbah. Ampun mulo Mbah." Dibengoki begitu. Di antara mereka ada Nu'aiman terus digweret, digandeng. "Ampun temuriku Mbah." Digweret, "Temuriki Mbah." Yang kene dibengoki jeng. Asale nek kene beda iki nek padha wae ya. Wong Nu'aiman iki niate ngerjain mbahnya itu tadi. Pindah kene. Akhirnya nguyang, ijeh dilok nopo, ya percuma pindah, ijeh podo-podo nama masjid gitu. Awas sing gandeng aku tak tutuk nganggo pendung. Titeni ya sesuk pendung. Keesokan harinya orang ini ke masjid. Nu'aiman ya ada di masjid. Endi sing lodrono aku diamuk wong arep nguyang yang masjid jare dituntun ben yang jaba masjid keri-keri jare jero masjid. Wis pokoke tak tutuk tenan nek ketemu neh wong. Jenenge wong tua wis ora tak pikun ya niku pengendalian emosinya Bu. Tak digandeng. Dan yang ngarepan niku sahabat Utsman sholat sunat qobliyah. Mriki Mbah tak dono Mbah jare Nu'aiman. Dituntut dikok gurine sahabat Utsman bin Affan sing sholat qobliyah. Nah niki Mbah niki ngajeng jenengan tutuk Mbah. Tutuk tenan jebret. Nah, ini bohong, jelas-jelas bohong. Terus lain bar sholat rampung wae Sayyidina Utsman nek sholat ya khusyuk ini ora kene-kene begitu. Bar itu terus mbah jenengan itu jos ini oleh khalifah jenengan tutuk. Nah, yang kebohongan yang seperti itu tidak ada perlunya ngerjain seperti itu, jelas bohongnya dan tidak ada perlu. Tidak perlu. Seperti halnya sampeyan mem-PHP orang kancamu, Kang, mbak iku lho, mbak santri iku naksir karo sampean kan semeneng ya sampe dikono kadek sing dicakno iku wayu sugih liter iku naksir kan mbok kawin mesti yo seneng deh berbunga-bunga. Nah yang seperti ini piye Bu? Nek mah nek itu PHP ala Kang tiwas aku anggere kepethuk macak wong kok meneng ae ora dhewe hapus aja tak hapusi rela itu menyakitkan haram. Tapi kalau niat guyonan sudah tahu itu orang arah temannya dibegitukan tidak merasa sakit di PHP tidak sakit.
ya tidak apa-apa. Ada kebohongan tapi tidak menimbulkan cacat, tidak fasik. Apa? Ini biasa saya lihat. Ucapan kita begini, walah kang, sampai cari temannya gak ketemu. Sampai saya cari keliling sedino. Wis go tak telepon ping pira ora mbok angkat-angkat. Ono ping 50 tak telepon orang angkat. Padahal orang 50. Kan biasa begitu. Tidak. Tak luru, tak telepon, tak wis orang angkatan. Nelpon kuwi ono ping 50 orang. Yang seperti itu muni 50 iku ngapusi ora nelpone dhek yo berkali-kali ning gak ada saya. Itu jawabannya. Kalau memang dia nelpon lebih dari sekali dan berkali-kalinya ini itu sampai melebihi kewajaran. Miss call ping pisan pintu gak diangkat, ping telu gak diangkat. Ini bisa, itu kan melebihi kewajaran sampai miss call ping 10. Itu bilang 50 gak apa-apa. Tapi nek sampai nelpon baru sekali 2 kali, mau tak telepon bolak-balik pengen ketan likuran misalnya. Kudu lagi bisa gitu. Itu berarti sampai ngapusi. Nah, sekarang pertanyaannya, kalau sampai nelponnya hanya sekali tapi kondo wis ping 50, ini jelas ngapusi. Tapi sampean nek nelponnya sudah berkali-kali wis ora 50 lah, sampai 10 kali karena melebihi kewajaran sampean gak ngapusi. Yang jadi pertanyaan antara siji dan 10 iki ngapusi ora? Nek ping siji jelas ngapusine kondo ping 50. Tapi nek wis ping 10 kok kondo 50 itu lumrah, soalnya melebihi kewajaran. Kondo 50 soalnya kalimat 50 itu hanya balaghah saja. Yang jadi pertanyaan antara 1 dan 10 itu. Nek ping siji ngaku ping 50 jelas bohong. Nek 10 ngaku 50 ora bohong, soalnya hanya mubalaghah saja. Nah, jadi pertanyaan 2 sampai 9 ini ngapusi ora? Nek nelpone tadi miss call-nya antara 2 dan 9. Nah, yang seperti itu ya darajatun yata'arradu mutliqul lisan bil mubalaghah. Ya hati-hati saja supaya sampai tidak kulino jadi bohong. Nah, sampai tak tawani panganan. Ini orang Arab itu etikanya lebih halus kita ya. Kang pangan kang, gak kepengen aku. Padahal kepengen. Neng krono sampean ngerti kita butuh no. Jadi aku rumangan. Saya ada makanan, saya sendiri saya butuhkan. Saya tawarkan kang itu pangan yang gak kepengen. Padahal sampean kepengen yo ngelai. Itu ngapusi apa tidak? Itu kebohongan-kebohongan yang biasa kita lakukan. Ya. Baiklah ya pun tidak pernah Aisyah itu. Yang ini kalau bisa jangan buatan kebenaran. Dia tunggalin nek sampean monggo dahar kampun tesih warung. Padahal yo ngeleh. Biasa kan? Monggo ya biasalah sepele-sepele kita basa-basi seperti itu bohong apa tidak. Monggo dahariin boten tesih wareg pun dahar king pun maem king griya. Padahal kan di rumah kan. Lah itu apa itu bohong? Jangan, sebaiknya jangan. Tuh. Sebaiknya jangan karena pernah ditegur
meskipun kecil itu dicatat oleh para malaikat. Aisyah, jadi Aisyah itu kan istri mudanya Nabi, paling muda. Istri-istrinya itu tahu diri, jadi melayani, mempersilahkan Aisyah, termasuk Asma binti Umais. Aisyah, jatah saya untuk digilir Rasulullah sampai pakai, ayo tak terpong begitu yang Kanjeng Nabi. Terus di situ juga ada istri-istri yang lain. Keri-keri Kanjeng Nabi ini nganten anyar Aisyah ini. Keri-keri di rumah Nabi hanya ada semangkok susu. Gak iso dienggo sugatan wong akeh. Akhirnya Nabi minum, bar minum Nabi diserahkan Aisyah. Aisyah isin, wong ancen cah enom, kan begitu pemalu begitu. Dilokno oleh Asma, kalau dia tulis diparingi Nabi ya jadi ditolak. Akhirnya sambil malu-malu ya minum dia itu. Oleh Nabi, kalau kamu sudah minum Mbak Aisyah, kasihkan teman-teman kamu ini, istri-istri saya yang lain. Nah, ngerti mok siti dikon ngedum semono akeh, istri-istri yang Nabi yang lain ya mboten Kanjeng Nabi mboten kepengin, maksudnya mboten usah Kanjeng Nabi do mboten kersa kanca-kanca niki. Padahal mereka juga pengen. Akhirnya ditegur kaji, la tajma'na ju'an wa kadziban. Sampai niku wis ngeleh-ngeleh. Jangan berbohong. Ngeleh ngaku tidak ngeleh, ditambahkan dengan bohong kalian kepengin ngaku tidak kepengin. Ini kebohongan yang ganda. Jangan begitulah itu. Terus akhirnya bagaimana si Asma matur Kanjeng Nabi, panci nggih kepengin, tapi kita kan sungkan newoh kabeh. Lah kinten-kinten ngeten niku kene kepengin ning jawabe muni mboten kepengin ngeten niku ngapusi tah mboten. Nah, nek cara kene dikon kancane mangan Kang mangan, aku wis mangan koma. Lah ngeten niku bohong apa tidak? Jawab Kanjeng Nabi, bohong. Kebohongan sekecil apapun tetap dicatat, meskipun basa-basi. Makanya meskipun basa-basi usahakan jangan sampai bohong. Kan mangan tapi nek jujur yo gak lucu iki. Kang mangan ketok yo segane mok sithik ngono kok ngongkon mangan ngono. Godhok kancan. Ngene aku. Ya terus digawe ya kita sendiri yang bisa menilai. Yang penting hindarkan meskipun kebohongan kecil kulino ngono lho. Aku wis mangan koma. Nek cara aku dikon mangan ngono kok jawabanku itu bohong. Mau Kang mangan Kang, aku wis mangan komah. Nek ancene yang omah urung mangan, saya tidak jawab begitu. Kan mangan Kang, apa? Matur nuwun. Matur nuwun orang ngapusi. Kowe wis mangan ta? Nah, wah iki muni wis ewang kok nek dikai mangan. Muni durung, wong ancen durung tapi jatahe mok sithik. Serba salah. Wis mangan ta durung? Ya ijeh. Ya ijeh engko urung wayahe mangan aku urung ngeleh. Lah nek wis ngeleh ya aja muni urung ngeleh wong kowe wis ngeleh. Wis piye lah pokoke pinter-pinter itu. Kono jatahe mok sithik. Kan mangan Kang. Ya matur nuwun. Wis mangan ta durung? Yo tak imbu ae sok ben tak paranane. Wah, tak tinggal. Gak ngapusi. Tidak menjawab. Soalnya nek jawab durung, kono mok sithik entek sakake. Nek wis padahal ya ancen komah durung. Nah, itu. Jadi meskipun basa-basi usahakan tidak ada kebohongan meskipun dalam basa-basi. Go marai kulino.
Ya iku mau matur nuwun. Kola waqat kana teman ono. Nah, ini di bagian akhir ini dipesan supaya kita hati-hati. Waqat kana teman ono sapa ahlul waroi ahli wirai ku yahtarizuna padha menghindar kabeh sapa ahlul waroi anit tasamuhu saking gawe murah, saking ngolehake memperbolehkan bimis dihadal katibi kelan sepadane iki kegorohan kala ngendika sapa Allah itu Ibnu Sa'ud kana ana apa aina Sa'id ibnul Musayyab mripat loro Sa'id bin Musa iku bloboken apa aina hatta ya bluga sehingga tumeka apa arromasu bloboke mau kharija ainahi ing dalem liyane jabane mripat lorone Sa'id fayuqalu mongko diucapake lahu maring Sa'id lau masahta mbok ya musab sira ainaika ing mripat loro sira fayaqulu mongko jawab sapa Sa'id wa aina qaulut tabib wa aina iku ing ngendi qaulut tabib utawi dawuhe dokter dawuh lata musa aja musab sira ainaika ing mripat loro sira fa aku nuli ngucap sapa ingsun la afalu orang lakoni sapa ingsun wa hadhihi utawi iki masul aini iku muraqabatu ahli warai utai olae iku olae merhatekake olae ati-atine ahli wirai wa manutai sapane wong iku taroka lamun ninggal sapa mandu ing muraqabah insyaallah mongko dadi ketarik apa lisanuhu lisane man fil kadibi ing dalam goro an hati ikhtiari saking batas pemilih man fayak dibunuli goroh sapa man walayas guru hale ora rumangsa sapa man wan khawatin at-taimi qala ja'at taqo sapa uhtur Rabi dulur wadone Rabi ibnu Khaitam aidatan hale tilik libnin keduwe anak lanang lahu keduwe Rabi fangkapet nuli gondeli nungkepi uktur Rabi alaihi ing atase ibn ngucap sapa uktu kaifa iku hale kaya apa antau tawi sira ya bunayahi anak lanang cilik ingsun fajalasa nuli lungguh sapa ar-Rabi Imam Rabi waqala sapa Rabi ar-Radi tihi ana ta nyusoni sirahi ing ibn kolat jawab sapa uhtun kola la ora ardo kola ngucap sapa si khawat sapa Rabi ma utawi apa alaike kuwe ngatasi sira lau ngalaiki kumlarat ing ngatasi sira lau kulti lamun ngucap sapa sira ya bena akhi fasodak tinuli bener sapa sira titik wa minal adati lan iku saking setengah saking kebiasaan ayakula utawi yen to ngucap sapa wong ngucap ing ya'lamu ngerti sapa Allahu mudanani sapa Allahu fima ing dalem perkara layak lamu kang ora ngerteni ora mudanani sapa Allah ing mah kala ngendika sapa Isa alaihi salam layak lamu kang ora ditemu tak baleni layak lamu kang ora mujudake ngono ya ya'lamu mudanani pirsa sapa Allah fima ing dalem perkara layak lamu kang ora mujudake sapa Allahu ing ma kala ngendika sapa Isa alaihi salam inna min a'dhamid dzunubi iku setengah saking paling dosa gede-gedene dosa indallah ing dalem mungguhe Allah an yakula utayen tang ngucap abdu kawula ngucap ing innallaha iku ya'lamu mudanene sapa Allah lima maring perkara layak lamu kang ora mujudake sapa Allah ing ma titik warubama yaktibu kadang goroh sapa man sapa wong fi hikayatil manami ing dalam ceritakake ngimpine wal ismu hale utawi dosa fi ing dalam hikayatul kadzib fi hikayatil manam adimun iku gedhe kala krana ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam min nami a'dhamil firyati
sak temen iku satengah saking paling gedene ngapusi an yadya iya utawi yen to ngaku-ngaku sapa ar-rajulu wong lanang ila ghairi abihi maring liyane bapake si rajul au yara ainaihi fil manami au yara utawa ningali sapa utawa nisbatake au yara utawa ngubungake utawa nisbatake sapa wong ainai ing mripat lorone rajul ya fil mana ing dalem turune mak ing perkara lam yara kang ora ningali ngipi sapa rajul au yaqulu utawa ngucap sapa rajul alama ing atase perkara lam akul kang ora ngucap sapa ingsun nabi Bakola sapa Nabi alaihi salam manutabi sapane wong yukadzaba lamun goroh sapa man fi hilmin ing dalem siji ngipi fi hilmin ing dalem ngipi tapi ngapusi kulifa mongko dituntut sapa man yaumul kiamat ing dalem besok dina kiamat an ya kita ing yen to naleni bundeli sapa man baina sya'rataini ing dalem antarane lambut loro dua helai rambut walaisa hale ora ana sapa man iku biakitin wong iku wong kang bisa naleni bisa ngikatake bainahuma ing dalam antarane syarata ini abadan ing dalam selawase jadi di akhir bab ini bab tentang menggunakan kata atau kalimat bersayap yang difahami redaksinya difahami lain oleh orang yang mengucapkan lain dengan yang difahami oleh pendengar itu ulama yang wirai memang menghindarkan ya meskipun sepele-sepele. Said bin Musayyab itu matanya beleken, ana bloboke sampai blobok itu bahasa Indonesianya apa? Masuk blobok. Umbel iku ingus. Kotoran mata. Mosok matane ngising. Kotoran. Apa itu? Ya. Sampai keluar. Terus kemudian oleh teman-temannya jenengan niku mripate diusap Mbah. Aku wis kadung kondot. Aku wis dipeseni Pak Dokter aja ngusap mripat. Mosok engko nek ketemu Pak Dokter mripate diusap-usap Mbah. Nggih Re. Padahal ini ngusap mripat itu ngilangi itu loh apa? Blobok itu loh. Padahal supaya tidak berbohong di hadapan dokter nanti kalau periksa. Itu disarankan orang saking jujurnya supaya tidak bohong. Saking jujurnya. Supaya tidak bohong ketika nanti tidak mboten niku kula usap wong aku wis kadung muni nggih piye. Engko nek aku periksa lagi mrupate diusap mboten. Lah nggih, kan salah kabeh. Nyatane diusap. Wenganane kondo nek ora ngusap. Sesuai anjuran dokter. Gitu. Banyak peristiwa yaqul innallaha ya'lamu ma ya'lamu. Di antara dosa yang besar itu orang bilang begini, Allah tahu apa yang tidak dia ciptakan. Allah tahu apa yang tidak ya'lamu lima la ya'lam, apa yang dia tidak ciptakan itu tahu. Wong tidak diciptakan tahu, tapi itu tidak etis begitu saja. Ya mesti Allah tahu yang tapi apa perlunya tidak diciptakan kok Allah tahu, itu berarti kan citra Allah itu bohong gitu. Memberikan citra buruk kepada Allah. Dosa besar lagi ngaku anak terhadap orang yang
jenengmu si Fulan bin Fulan, keri-keri si Fulan bin Fulan Pak Tani, keri-keri kowe ngaku si Fulan bin Fulan polisi. Panem tani. Itu dosa besar. Karena apa? Ini bohong yang implikasinya banyak, implikasi hukum, kenasaban, gitu. Ini bohong-bohong itu makanya disebut min a'dzamiz dzunub. Bagi orang awam mungkin itu dianggap sepele. Tuh. Tidak pernah ngipi, ngaku ngipi. Aku ngipi ketemu kowe, Rek. Padahal tidak pernah. Kita sepele. Sampai tak impekno kowe ndek penyawu pedung wae. Padahal tidak itu. Kita sepele. Barang siapa yang cerita pernah bermimpi padahal mimpi itu tidak pernah ada, itu besok di hari disuruh nyambung 2 helai rambut. Baik rambut iki, baik sambung karo rambut iki, kowe iso nyambung rambut dengan rambut. Tidak akan pernah bisa selamanya. Berarti apa? Besok di hari kiamat dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala karena tidak pernah mimpi. Meskipun ngipi. Sing final terakhir apa ngipi? Apa bacer-bacer apa kuwi? Oh, ternyata itu juga bahaya. Cara menyerang orang itu kan macam-macam. Aku ngipi juwoto si kowe Kang, mati kowe tak juwoto si. Padahal mimpi itu ning barang iku aku terus melek begitu. Utawa kamu cerita punya musuh, wah itu tak juwoto si mati, wong mati. Iya, ning aku bariku terus melek aku anu. Oh, jebule ngipi. Iya. Niat menjatuhkan, menframing sebenarnya. Tuh, itu yang seperti itu meskipun ini kan berarti kalau apa? Ini mimpi diceritakan. Mimpi itu bukan fakta. Nek menceritakan fakta yang berbeda itu bohong. Menceritakan mimpi itu bukan fakta. Ini bohong apa tidak? Kan ngono. Aku ngipi joto sampean. Nah, aku bar joto sampean gitu tidak pernah terjadi jelas. Aku ngipi jotos sampean itu jotosnya itu tidak pernah ada karena mimpi pun tidak. Nah, yang ini termasuk bohong apa? Tidak, wong itu tidak alam nyata, itu termasuk ini termasuk kategori bohong meskipun yang diceritakan itu mimpi dan mimpi itu bukan fakta. Al-afatul khamisatu asyarah wallahu ta'ala bisawab. Al-Fatihah.